Nah, 300. Oke, siap. Nyang. Bayaran iki. Iya. Rasa wis aku tak sirati banyu kowe. Ngadeg kabeh. Aku gembol siji lho iki. Apa? Lah niki Ora ngerti dhuwit kowe kok. Sing ngerti bapakne. Ya dijalitin yo manggatin. Ki ana sing nyuwun ki dijoli tembang wae ora usah dadak anu. Engko ning anu ranting sego engko. Kula melih. Ha iya. Resikone ngono kuwi dadi wong terkenal ki. Oh iya. Saiki lagi dadi kembang. Kancane nggih. Sapa meneh? Oh, Ibu dereng Ibu. Ibu sapa? Ibu Prastiwi wae. Vertigo wonge. Oh iya. Iki mau Prastiwi medhun ki ora nguyu, ngopo? Gledhek sirah. Mergane wis cer-ceran tenan. Ngono lho. Iya. Ya ora apa-apa ya. kancane berdua. Karo sapa? Agnes sama Ayu. Ya, Agnes karo Ayu. Ayu ki meteng mesake mbok. Kok sapa-sapa nentuk lho, aku manggahe ping 3 lho. Ya wis, ya sakarmu wis kancane kancane Santoso barang ki maju kabeh. Nek karo kuwi kok ndak anu lho, aja keilanan. Sapa-sapa kon ngancani. Santoso Suradi anu bungkeke kon maju sana. Era anu to, gatekke karo kowe to. Ya Allah. Ya Rabbi. Amin. Ayo anu Nes ayo yuk ayo dadi kancane tatin manjane rae rame-rame ra. Ayo nyambut gawe. Mandek. Hah? Aku kon gendong amruk aku. Gendong Mas. Lah arep gendong sapa? Hah? Oh gendong bojone ora gelem ki arep gendong sapa? Ora gawe masalah. Bojone Ayo Nis malah. Ayu lagi meteng ki nek nesu ki cepet. Cepet ngapa? Cepet nesu maksude ora. Tak kira nek cepet kan. Ora kok ora sok diobong. Oh iya. Wah, iki trio gembul. Ah iya. Lemu-lemu kabeh iki. Sindene Pak Seno saiki lemu kabeh ya. Seger-seger kok. Seger? Anu jenenge makmur-makmur. Ah iya. Kaya KUD. Ah iya. Ayo piye ya saben dina nyinden, saben dina entuk dhuwit awan turu sore tangi dandan menyang meneh awan turu sore tangi dandan menyang meneh. Ora mulya saka piye? Mangan apa-apa keturutan. Ha iya. Nanti bojone teng penyonyo dikamplengi. Nanti bojone betu-betu. Anu Bang apa? Wonten sing nyuwun. Apa gayane kowe iki? Saiki alasane titik-titik ana sing nyuwun, ana sing nyuwun. Nek ana sing nyuwun lho, nek aku ora dipercaya. Tak percaya apa? Oke. Apa? Ana tembang kangen, ana gerajakan, ana gelang alit, ana gelang kalung, ana apa mau? Lali akeh banget e. Aku ora liwat aku. Ya, Nek liwat kowe sesuk kon nanggap kowe dhewe. Gaweke panggung cilik kotakke timpuh. terus mengen nganggo cangkem ngono. Ha iya kok ya rumangsane. Ya. Terserah arep tok kei apa? Gerajakan ya kena. Oh nggih. Kembang rawe ya kena. Kembang rawe wis ning tembang kangen ya iya. Tembang kangen jane apik lho, Kang. Kangen udu kuwi. Kuwi kangen wis jaman biyen. Oh. Nggih. Apa? Sik tak bukake sik kok melirik mripat. Ya ana amplop liwat. Nek ana amplop kok melirik. Ya. Kluthuk. Kluthuk. Pak Bagong kula nyuwun tembang sambel kemangi. Keliyun cucul. Matur nuwun Nyonya Endang Sukmaraning. Nyonya Endang Sukmaraning SST. Oh iya.
SS iki apa, Gong? Susut. Ngawur tenan. Bagonge nek kathok antrene ngawur banget. Goblok ngawur blokon. Apa SS iki? Hah? Apa aku tak takon karo kowe? SS iki sarjana apa? Mbok. Aku radang kok. Susut dengkunmu. Wis yo, arep ngaturke apa? Iki ana pamundutan ki, diaturke. Klincucul sambal kemangi. Oh. Lah ndi duwite? Nyo, 100 nggo wong telu nyelawe-nyelawe. Sing selawe nggo tuku popok. Mbok tambahi 200. Gah. Nyatus apa? Lah kok akeh lho mumbuk nang kono. Oh, jari Agnes lho. Agnes. Lah tenan to. Oh, oke. Nyo, tambah pira? Tambah 500. 500 kowe ngombahi sasi nang omahku ya. Gak, lambene ngetel-ngetel. Angel dikucek tenan. Lah, Aku iya. wis sambat kok. Nyo, 300. Oke, siap. Nya, bayaran iki. Ya. Rasa wis akon tak sirati banyu kowe. Ngadeg kabeh. Aku gembol siji lho iki. Apa? Lah niki Ora ngerti dhuwit kowe kok. Sing ngerti bapakne. Agnes gembol ora, Nes? Kowe gembol ora? gembol. Gembol apa nek kowe? Lah gembol loro-loro guys. Ayo cah 6 bareng. Kok cah 6? Kon 6. Ora. Cah 3. Ane iki grujuk kopi ndasmu lho. Ayo wis. Ya. Iku sida sambel kemangi nama gerajakan. Kelinci ucul karo sambel kemangi, Pak. Bu, endang. Lah ngene niku salah siji wae. 300 ya. Endi ming 100 kok? Nek siji ya kene bali 200. Apa? Kaset VCD ming 20.000. Sudah masuk kantong nggak boleh keluar lagi. Oh, wis ra apa-apa. Ya. Salah siji apa? Kok iki to? Iki apa? Kelinci ucul apa sambel kemangi dibawani genti-genten sak lagu ya ora apa-apa wis wis. Kayak muni ora ngentek-enteke wektu iki aku selar mayang. Ya wis linggo wae. Bayane. Selar mayang. Nggih. Ya. Sambel kemangi. Ya bawani nganggo gelang alit. Sapa sik iki? Rembukan sik. Men saya suwe. Gempimpah wae, Mbak. Kok sik tuwa. Sing ciripit kene dilebokke tanganku kene. Ki lho ngono ki lho. Sing ciripit golabati gejepit. Kok sing gejepit aku berarti ku sing nembang. Aku meng karepe marep jepit terus Kok ta? Ora. Yo. Ayo Tin. Apa? Wis ceket-ceket engko nek sulak ana sing mah dilok kayu gek. Mampiat mayon eman. Iki malah do ngopo e? Rungokke. Gentenan. Nyeram biai nuswantara pianyu. 100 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 1
Tang tang tang. Reng. Reng. Tanggung jawab kowe. Tanggung jawab kowe. Kakane kaget nganti mendono ngene lho. Reng. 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 Tangi. Ngawur banget Bagong ora. Mangsane. Salahe aku weruh wong merem. Mendeli saiki. Ya. Lan kidul alas angker. Tamat-matke jan cah telu ki lemu tenan ya, Truk. Heeh. Kuwi nek deke siji taleni nganggo mpreng terus digoreng ngono piye? Dikomsik gong. Nanti mbluduk kae. Terus kai glepong terus digoreng. Terus dolalik kae lho glundung. Jerone mboten mateng nggih. Hah? Jerone mboten mateng. Adi blarek sithik. Ayo. Iya. Laran kete. Kang Terus ngene iki. Ayo. Lho kok kuwale ta Tru kowe iki kene? Oh iya Ding. Ada jeng tumplong tampung plung plong dung. Kaya kendang Banyuwangi kaya nek dolanan banyu ning kedung kae lho. Oh, kowe iso apa? Aku nek adus ning kedung kae tanganku tumplak tung plak tung. Iso nyuwara, iso. Tumplak tung plupuk tung plupuk. Regane aku ngentos. Ora nyuwara menang ngene maklum. Mangga ya. Aja takon sangga. Sik, aku kok kaya ana sing arep ndobeli swara iki mau sapa iki mau? Ayo, Mbak Tatin. Aja gayane ati meni. Aja takon Mangis. Wis dirancang ayo swara loro bulane ra dadi. Bulan mah metu. Senan solo. Kaya swara tikus. Malah metune suara tikus. Ya. Monggo sambel kemangi ya. Waduh tenan to jam. Urung rampung ya. Oh ya panah. Tanah. Tanah India. Biaring gumelaring. Gumeliaring taman Bocah. Sarinuswan Yo, mbal kemangi. Monggo.
matur suwun. Heeh.